Sampun suwa ungelipun lancaran esuk sore. Iki MC-ne malah delik sarapan nggih. Dipun sekitaken kemawon. Nyun sewu ingkang wonten ngajeng panggung dipindah malih sepedahipun dipun pindah nggih. Kasuwun kanthi sanget kerjasamanipun. Kasuwun steril saking sepeda motor lan ugi kendaraan lintunipun. Lan ingkang katumbahan rawuh wilujeng rawuh langsung kemawon sepedahipun dipun parkiraken wonten ing lebetipun dalan menuju bendungan. Kersane aman wonten nggih. Wonten 1 2 taksih 2 punika kasuwun kanthi sanget Mas Pak Bu nggih dipun sterilaken mangke badhe dipun damel ikere gajah niku ning kono Bapak Ibu nggih. Para penjoget mengke kathah dados nyuwun sewu mangke menawi montoripun ambruk menika malah sulaya. Ngaturaken wilujeng enjang menika kagem Bapak Ibu dulur-dulur ingkang sami rawuh mirsani seni gajah Anggadipa, seni kebanggaan Desa Ngindeng. Lembaga Pengelola Hutan Desa Ngindeng Marga Mulya Ngindeng Lestari mengucapkan selamat Hari Tahun Baru. Selamat tahun baru 2026. Dan pagelaran ini akan diselenggarakan nanti sampai saklempoe ngene Mas ya. Saklempoe sing joget, sing nabuh ya kenger gak apa-apa. Sing penting para penonton ke bungah. Happy birthday pokoknya itu. Ditanya apa? Mas jadi penyanyi ini lah kok malah nantang Mas. Orang yang tabuh dire. Ayo Mas lek no tanjak nih apa nyune penyanyi ini.
Aja rono, langsung rene. Nggih, sing ditangkap sampean kok. Mriki, jogetan nggih. Lah iya, kumpung sepi. Nah, Pak,